guling ya. Nah, tuku guling bulu ki apa guling kasur apa? Ah, ngobrol. Wah, mulai dek panasan nih. Bulu-bulu. Apa nih? Handalnya ciri. Kawasannya. Tamnal. Aku tuku pora. Tuku ae. Delok-delok sik ya, Mas. Ulu. Lah kuwi lho jane. Anakku mbedina wis japit entuk ngene iki. Cili-cili ya wis duwe. Tinggal apa ngene iki? Kak. Bulu koyo apa nendi bulu. Ora nek segedhi kok. Golenge gak? Aku tuku ora. Mas aku enek oleh tambah sitok. Iki. Tengah wis. Tengah kok remuk. Bawa kamera. Apa neh terusan merayes. Kok diler ning kene negarane kaya negarane dhewe. Yo. Panas kan, Mbak? Lah ki nek semakin panas malah panasen. Malah ngumpul. Kakak sini iki. Oh, pinter berarti bakule. Lah kok makane dipanasno. Iya. Makane dipanasno, guys. Ku lho sakmene kae di ler. Sapu nih pasar. Enek. Sisan. Lah aku merai bar tuku bantal kae lho, mbek guling ning gone Mbak. Anu. Tapi regane ya padha ya, Den. Nah yo. Mang kok cilik lek yo. PA sisa iki gedhe iki. Guling iki. Lape tandur sapa sing apik nyumbang tandur. Hah? PPC? Nah.
ning bengkel. Lah engko ora mergane malah turu. Walah. Yo. Benyenyak ning kono jenenge wong ki ndak nek sepine iso dienggo istirahat. Iso dienggo leren ngono pemirsa. Yo mergawe yo leren. Ning pasar kene ki enek giar. Wis do tutup kabeh. Gak duwe lha kuwi. Nek kuwi nang omah duwe wis. Sapu apa sing kok golek iki? Heh? Sing ora nek katane. Sapu sodo. Iya. Ndek enek iki seperti. Jejal teh kok. Gak enek koyo Mbak Tuas Medun aku kok. Ketoke ora ketok ngono. Kene. Sapunan apa? Enek. Sapu-sapune digone bengkel masalahe. Nang jero pasar wonge wis ora. Kita remo medun. Gak ada sapu-sapu Mas. Dengan digagangnya. Gak duwe. Habis. Waduh. Ning ngarepe jupun ya ora duwe. Ngarepe jupun gak duwe. Sapu ngono ki nek gak ning jero pasar nek esuk. Kok iso? Iya leh, kayak ngerano dealer ya padha. Duwe. Ayo. Wis mbok ki bentayangan ae. Ning ngarepe jipon, tekok pisan ya. Lah kok iki mandang iki lho. Lah dek ape gak digawa mulai, Dek? Ora ngarah wis dipak ning bengkel kono. Ya Allah. Ning kono ya ora ngarah enek. Ning kono mosok duwe-duwe. Pokoke iki mau tak Kok esuk? ora bisa aku. Pokoke urip nanti. Wah, mas aku kok digawa mulai. Iso karo tak pateni gede mah. Gede marah dipateni, guys. Terus aku sampai kebelet nguyuh. Kebelet nguyuh sampai. Nek ngene mamane ora ora bayar. Lali aku nek bar menjauh banget kok. Kok pinter-pinter kok pulang nek apa? Bukan. Ya. Kene marah ngetokno banyu-banyu nih. Kak, kosong. Iki piye iki rong bar? Wis tutupno kowe, Pak. Ora bertanggung jawab. Minggat pisan, guys. Wis nggo bantal ape turu. Wis ngentik. Kita lanjut kontennya pemirsa. Cuma Mbak Ismara tuku bantal, soalnya apa? Bantalnya wis bar tuku ning gone Azizah kae. Bantal guling wis tuku. Jadi gimana? Mbak Geni sing tuku pemirsa. Tak terus mlaku kok. Paket ini. Apa ganti spray tapi peri cek bu, jadi ini tak lanjut lempet-lempet aja.
bantal nek kae iki isine kapuk asli yo. Saiki bantal saiki isine sumpel apa jenenge koyo kain-kain diketoki ngono lho pemirsa isine. Jadi wis gak asli kapuk. Bendino ki wis ngene iki yo penggaweane Mbak Deni Mbak Risma. Yo pokoknya tonton terus pemirsa, jangan bosan-bosan dimanapun kalian berada yo. Selalu support kami, terima kasih banyak. Semoga diparingi sehat seger waras panjang umur. Dongane Mbak Isma Mbak Deni iki isane mau doakno. Aku ki golek apa? Boneka cilik-cilik iki ya akeh PR iki nek njapit niku lho. Oleh 1000 ngono oleh pirang-pirang. Guling, bantal. Wis nek wis pimpet ya tuku neh. Wong saiki akeh bantal guling ning anu ya akeh saiki. Karek gosok iki seragam iki tok, sing liyane wis tak gosoki pemirsa. Hari ra gelem ngaleh dadine ra anu. Gak iso ganti spray. Ape turu ya gak iso turu panas. Nah nek wis sore ngene iki dadi gawe malah turu sore. Padahal ndek bengi Mbak Ismail ra turu sampai jam 2. Kancilen. Subuh tangan bisa. Kemang Mbak Isma masak nasi, soalnya gak masak sego ndek sore jek terus komang langsung nyemplungno sego. Aduh ya wis ngono pemirsa. Gimana melanjutkan konten tuku bantal sampai kopior rasanya. Aduh. Wih kakak. Jane ngantuk tapi dibukno gak gelem gak iso turu. Soalnya jamnya wis jam sore. Ungkep sampai sore panasnya rambayani pemirsa. Biasanya udan, kayak udan. Iki randu buke lagi tandur, jane kongkon rono Mbak Isma tapi ora iso soalnya PR sik sekolah. Reina sekolahnya paling cek 2 minggu ya tanpa rapote gak ngerti soapan. Nek Reina paling tanggal 22-an sampai tahun baru sok. Aku ki nek ning kono bingung wifi, kayak nek wifi ngupload konten gak iso pemirsa. Jadi nek nonton aku paling suwe 2 bengi ngono. Paling sedeluk engkas rono. Diarep-arep apa dikik beras. Ini kongkon rono. Tapi waktune urung peri lho. Paling sok setungguri pemirsa 1 minggu. Rono jembar. Kayak wakwaan pada jagongan yang Arab rame. Kok ki ape mangko yo. Ya wis gaweane iki wis nek wis sore wis ngene iki penggaweane karek lomah lameh. Bongku peri paling nek jelek mangan dadan mondok ngono wis. Mbak Isma gak masak, sambel panggang tak anget. Terus masakno bung jangan bung sak mangkok. Tak kelok bukut-bukut ngono pemirsa. Ngono peri. Bocah wetenge loro, BAB terus beberapa. Emang Pak Riko ben lepon jam istirahat. Ya wis jagongan paling Mbak Deni mbok aku rono paling turu. Turu mbok ndi? Wong kuwi anan
So teman, dia sing tuku bantale aku sing lanjutno kontene sijinan. Dek lanjutno sitok. Ya ngono kuwi aku ambek Mbak Deni iki ya keseruane pemirsa. Ning ndi ki ya awor, maksudnya aku yo nek gak ambek Mbak Deni metu, gak tau metu dhewe, gak tau. Nek bengi aku bengi iki belas kayak enek Pak Ane Ferry gak tau metu. Metu mau tuku panganan apa ya mbek Peri. Aku pun gak tahu. Biasanya Pak Ane nang omah Peri ngajak nang warung ngono tuku jajan. Saiki gak tahu. Peri gak tahu jajan bengi saiki nek kene ayahe. Aku jarang metu tenan nek gak karo Mbak Deni. Nindi yo karo Mbak Deni. Gak tahu. Apa paling metu iku pun nek ambek Mbak Deni ning cepu yo ngonten, gak tahu metu nel-nelan dhewe gak tahu. Ning ndi yo karo Mbak Deni. Jadi gak iso nek umpama apa sampai di ngene ya lah. Ya wis gak wong enek ambek Deni piye. Wong sing nyawang tok sing gak roh pemikirane ngene nelan ketemu mbek sapa ngene padahal kita konten, kita kerja, kita golek ide-ide nek nang omah terus kadang temane wis kentekan, tema nek nang omah dadi kudu mau gak mau metu ya modal ya ning omah ya ning lingkungan jaba ngono pemirsa. Aku iki ambek Mbak Deni iki ra piye-piye, gak tau ngene gak tau, guys. Belas sama sekali gak duwe. Terkadang uang sing bak ngributi ngene. Padahal aku ambek Mbak Deni gak tau jenenge. Masalah gaji, masalah konten, masalah apa gak pernah. Akeh kowe, akeh aku. Bayaran akeh kowe, akeh aku gak tau ngono. Yo kita bagi dua, kita yo rollingan nek mantan saking wis ngono kurang loro kontene yo. Sijinan yo ngono, nek mantan. Terus nek mantan kurang barike kurang ngene yo diterusno apa ngono. Kita gak tahu jenenge. Ngene ngono yo gak tahu. Wis tak anggap wis kaya wis dulu luweh kok dulur, kaya dulur wedok dhewe. Wis kaya dulur kandung. Meskipun gak sadar tapi nek awal terus kan wis kaya pokokan wis tunggal geteh mulai lho masih rene oh alah gak telepon ngatakan sama Mas Pri oh alah lah wong gak telepon lah telepon nang ning omah sapa mak Pak De Salim oh lagi teko kopi ireng apa susu HP ini jero ora gowo tas kayak dashboard ngarep kayak ke susu Mas Pri ning ndi numpak bis iya kok padang lho mapak apa budal ngeterno gak kok terminal tak kena kopi ireng apa susu jumbul aku Roro masku teko kene guys kok kaya siluman orang telepon ra piring mae ndang anu mbek mae tak tulen dinamel ya iya tak kelo kospian Gue balik guys ki mangki ning Padangan mampir apa jenenge Alim. Emang saya jaket. HP ini terus buka ndi? Kok nek ngajar lho. Kayak sak ngarep ae coba kayak ning dashboard ngarep. Nek dianu wong. Kok dashboard malah kecer pora, dashboard jero pora. Ndi mak enak. Dadi lek woe. Engko nek liwat kulon enek rondane menggok. Menggok ngene, aja jablas ae. Belok kanan.
Mas dompete. HP 6 lho Mas, nek dianu wong lho. HP 6 ku nek disaut wong kok dashboard. Nek kecer maksudnya lon-lon. Hati-hati. Balik. Belangku kewengan. Jam 5. Jagrake. Iya, hati-hati. Beri sangoni sekat. Orang di panganan blas takon mangan yo moh. Moh, mangan jangan bung. Gak gelem. Ya sangunem kalau Pak D. Oh, serak linggut. Ndek tak gaekno kopi tok mang. Ya wis ngono pemirsa kontene Mbak Isma ya iki mau nglanjutno kontene mang delalah lempet-lempet masih rene dadak lah gak telepon gak biringi rorong rene mampir bareng ngeterno apa anake masih bojone sing meninggal kae sing bisu bojone kae meninggal to ngeterno ning Padangan Pak Pis sampai mangkat mergawe terus mampir rene pemirsa ya wis ngono ngene lah kowe gak rono ya iki mang gak nggawa apa-apa wong ape wong gage-gage ngeterno nggawa apa ya nek mampir aku ngono so aku tak rono ngono beras walah sak tak kena kowe ngono mampir entuk sangu pemirsa alhamdulillah wis muga Masku engko tak telepone padha sehat-sehat kabeh pemirsa seger waras kene alangan apa-apa sing dijaluk ya Pak Ibuke ning kono wis ngono Mbak Isma pamit rezeki didelok ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.